Bapak sinten niki? Mas Iwan. Mas Iwan. Juragan napa? Niku juragan Ampung. Ampun. Nggih. Iya. Hei. Monggo Mas. Kurang apa aku iki dadi wong lanang. Kurang apa? Kurang apa aku iki gone tresno. Ning nyatane sliramu nglarani ati. Ati tatu. Ati tatu ora bisa ditambani. Pripati iki wis ra kena tak kedepi. Ento weruh. Bareng weruh sliramu jejer dheweke. Andum tresno ngumbar nafsu ne asmara. Lali aku yen nyanding wanita liya. Wis miliya kangen aku apa dheweke. Wis miliya dadi bojoku apa bojone. Bola bali mung kae kelane rasa. Rasa tresno sliramu ra bisa jaga. Sing tak suwun tinggal paringo eling marang keluarga tansah nyanding. Ayam tentrem pangajab rino lan wengi. Bola bali yen kae gelane ngati. Alrosta, dongkrenya Indonesia. Loro ati loro. Alfa. Ayo. Alfa Audio Sound System. Oh, so. Alrosta. Live streaming. Yang penting Prabowo. Kurang apa aku iki dadi wong lanang. Kurang apa aku iki gone tresno. Ning nyatane sliramu nglarani ati. Ati tatu wis ra bisa ditambani. Mripati iki wis ra bisa tak kedepi. Yen to weruh sliramu jejer dheweke. Andum tresno ngumbar nafsu ne asmara. Lali aku yen nyanding wanita liya. Wis miliya dadi bojoku apa bojone. Wis miliya sayang aku apa dheweke. Bola bali mung kae gelane rasa. Rasa tresno sliramu ra bisa jaga. Wis miliya
apa bojone wis miliya sayang aku apa saweke bola bali mung kae gelane rasa tresno sliramu ra bisa teko sing tak suwun kalau paringo eling marang marang keluarga tansah nyanding ayam tentrem pangajap rino lan wengi bola bali mung gawe gelane ngati Matur suwun. matur suwun Bang Pak Dulu monggo Nggih, ngatur. Siap. Yen sinawa ana netra sapa wong endek sing ra nandang rasa janur kuning klengkong-klengkong sapa wong senajan windu tresnamu bakal tak tunggu Bravo Mas Eko iki wonge cilik ning Masku Nggih. karek nek kae gedhe rodaan Mas Ngadi Adine jenengan. kae anake Mbok Di Oh nggih. nek iki anake Pak Di Nggih, monggo Mas Eko pinarak. tunggal mbah kabeh kok jan kok nek jadah iki tunggal mbah Banjar Monggo Pak De. wis mbah kabeh iki ya. Nah, nggih. Yo dilanjut Masku. tresno iki ora mendem saya suwe malah saya jatra waton kowe rambandengke senajan aku wong ora duwe
DPN rabi porong. Lampun kok nggih jenengan iku jenengan mriko. Kok nek rabine undang-undang. Lah mboten niat punan. Lah ya sae nek. Pun kapok. Monggo ditutup. Rasa tresno dina wengi nanging aja Saya tambah riksa. waton kowe rambandeke najan aku wong ora duwe parepku. Nggih, sampun iki. Tur suwun Mas Jolo koncone akeh kayak siji kabeh saking kula wabillahi walhidayah waridho warinaya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah matur suwun. Sri Wening. Masuk. Rihuning motika tuban lengeto lan sabaya pati marang Raden Wiratmaya kanggo prasaja anak prati monggo dulur lanang kabeh usahane mriki ini Mas Gat monggo Mas madhep mriki Rihuning putrane ati wong pati nalika ing uni ngatuku ing nayaka kedobrak agung lawan minatingko Mas Edi janjine sampean lho mriki monggo. Monggo Mas Edi. Edi monggo bendang payu bendang rene. Tesih legan to, Pak? Tesih legan. Ting ting jen. Monggo Mas Edi biasane ngono. Katresnan ning Wiratmaya tinabike ning Rara Sri Wening senadyan wekasanira Praben Lena dalam
Sanajan kaya ngapa manungsa mulyana mung bisa ngreka lan nyangka Gutika paringi dilan peti kita satrema nglampahi neng pinggiring bengawan wayah sore sang saya kawan-kawan esemu wong ayu kegegeding atiku Mas Edi matur nuwun. Sesu ngaturaken Guing panuwun Mbah To Bontot lagune Sri Huning bablaske apa ki mau Ayo Gon tak seragenke sing penak yo. Ayo Mas Parjo, bosnya besi tua. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa ayo Mbak Jigot pas banget, penak banget. Pas ya dipasnya Mbak. Aja lali pamrihku kemana
sajrone atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sabar karo sapa Bang wis ngerahin. ayo Wan Suwone dioladi. Ayo Tel. Taun nono midanono tak enteni ing dhisik ing tresno balung nangka bebasane mung katon katon sliramu wae. Aja lali pawaiku kemana Terima kasih Mas Julu. Ana bose jak joget no. ayo ya. Manis. Sing penting Prabowo. Sewindu suwit lawase. Kowe lunga pamit karo aku. Duh wong ayu bebodyanku. Ati susah wong kangen kamu. Kaget tak budhe. Ya yo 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 ya yo. Rena wangi anti-anti. Aku tetep nunggu kowe bali. Rasa kangen ra bisa mari. Amung sira kang bisa nambah. Oh alah, iso bar ora iki kok. Iso ya wis, Dik. 12 tahun sore. Aja sebelang lambatku
Masa Sawindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku Rambute tidak wae Duh wong ayu bepujanku ati susah mung kangen kamu mau tamasya Terus katresnanku arep itu rasane hatiku awal lumrah ra bisa turun bayanganmu reridu hatiku Rena wangi anti-anti Aku tetep nunggu kowe bali Rasa kangen ra bisa mari Amung sira kang bisa ngambani Ayo dong. Ya Mbah Jenggot. Ya. Pindah posisi. Ya ngene. Jenggot iki apa? Nek nyawer ngono apa piye kok Nyawer. nganti trauma karo kowe Nggot. Lah ya nyawer ngono ya Dek ya. Heeh. tani Ya. asile pari ya aku ya kumpul kancane iki alhamdulillah terwaras Ya sing penting ngono Nggot. Yuk masukin. Aja sembalang wong ber layu ora suwe aku bali bisa sumane ana ing sisihmu Dimandat jenenge Mas Julo. Iki dilanjut panjenenganipun Bos. Bos Wanto, udan kangen Bos Wanto wis sajane. Yo darene.
Najan sak kedepe netra ati lega uga anutapa Ayo dok. Matur nuwun Mas Jolo monggo wedal wangsul. Rasa madu memanis bisa tumuli
Dalang. Kowe rasa macem-macem. Aku lho di penyakit jantung kaget ya aku ya. Ayo. Anu nggon ngendi Mas sing kaget? Iki. Kok dicas? Budek kok Oh kaget. iya. Kowe iya, Mas. kowe jarene ya di penyakit jantung. Oh, heeh gelo Mas mak genduk-genduk gelo. Mas ora ngerti Mas. Ndi lah kok malah menonjol kan jantunge arep metu. Coba tak cek sik gorene. Amo. Ora itu. Ya Allah. Mbah bikin oleh mirsani ya Allah. Nganti mulul netrone ya Allah. Ora Rodok ketok. majune, rodok majune. Nggih, ajeng ya Mas. Nyun pangapunten Mbah Haji Fatur Rahman. Niki Mbah Dewan. Len, sliramu dereng tepang karo Mbah Haji Fatur Rahman. Salim Kulit sing sik. dalu. Niku Pak DPR. Pak DPR. Nah, sik. terus sebelah kanannya adalah asistennya. Kulit sing dalu Pak. Sing sebelah kiwa nih Mbah Lurah Pardi. Mbah Lurah. Acer. Nggih. Mangke kasuwun dono Wah suwan. pinter kabeh. Nah, ini mantan MC lho Bian. Nggih. Ya, rada mrene. Nah. Lanjut. Nono. Rasa madu memanis Sawang kae saka kadungan beber kosong gundul pacul cul oh saso Pripun Pak? Wilujeng dalu. Raosipun pripun Pak? Sampun sekeca dereng? Sampun. Oh nggih. Benjang nanggap melih nggih Pak nggih. Acara ngobong-ngobong boto, benake gendeng nggih. Syukuran napa sapine lahiran nggih? Lahiran. Apa mana? Sapi lahiran. Sapi. Wong mana? Mana kok ya? Lebetke nggih Pak nggih. Lebetke nggih Bu nggih. Nggih.
Niki sing sae solare, Pak. Mboten swantene. Gedene nggonku kasmaran aneng parat kerasa tansah imring tewas datan kasabatan. Matur suwun Mas MC. Didowai, rambute didowai, sirai, peteng asai, puta Nggih, sampun Pak. Sampun matur sembah nuwun. Al Rosa musik Panganton Masuk. lam minut siwati dengan jagat lati anjing alise sesulap bawane lanter kuning lantanake Pamikir tangguhan saya arep ngejar suwi-suwi taman berasa satuhan gayo siman yen sangawangi pangrasaku kaya sumande Tasawang kae saka kandoan. leni wong kune dalem Mbah Kakung. wong kok wiwit dhisik kok ayu terus Nggih niki mboten saged tuwa kula ya. gugawan panganton karo sing lor dhewe Lisa, Dik Lisa. ya iki gugawan panganton Nggih nika Dik Lisa sekedap malih nggih sanggulan nggih jarian ngeten niku nggih. nggih Sekedap malih. liring netra kang wening amung tansah tak lalekke nanging terus eling mangga wong ayu Nggih. Ya Allah. aku imbuh nek nyanyi karo yoga-yoga banganton ki jan Pripun? wis jangan tanya Ola apa-apa. ya Masukin nggih Pak De. masuk iki Wekesan pakutanku umpamane sekarang
Matur nuwun Sarado. Masuk. Lam-lam nguti wati yen anggeget lati aningget alise sesulap bawane lenter kaya suman aswul dan saur leni wong kuning pokoknya leni kita anggap kuning Oh lah apa-apa. Mboten napa-napa. ora kuning apa tiga gawan panangkot ya Mangga lebet. Apa-apa. Yang penting pelabu. liri ing netra kang wene Nganggo joget-joget ngono lho, Mbah. amung tansah tak laleke nanging terus Ditutup nggih. Sareng-sareng monggo. Sareng-sareng. bekesan peputar Mbak Leni iki nek rong jam 12 rong entuk nyawe. Aduh wong nalikane sepisan ketemu kono kawan-kawan
matur suwun nyuwun pangapunten. Monggo Mas Jolo. Terima kasih matur suwun Bapak. Paling ya bose kok Leni kok kira ngomong.
iki tutupan, ketoke mlebu kok genti-genten-genten. Lebune bareng. Mlebune ning swara kuwi maksudku. Mlebu bareng ya. Metune Terakhir. dibarengke. Heeh. Metu bareng mleboke bareng ya. Soale terakhir kok ben piye rasane ngono. Ya. Mongko sejati